Bagong edan. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene gugur kula tandang gawe saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara ayo Bagong wong tuwa kok teko kene kudu iso nembang dubur gunung setan ra tata bapakne rungdong kok wis ditendang ora saya rukun bebarengan rukan iki lila legawa kanggo mayane negara jiro lupat maju papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone ora wis kontor baris ora wis kontor baris ora wis kontor baris ora wis kontor baris ayo nanti waduh ayo minggir dalan minggir Sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Amerkentang Warudayang Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe lha nuwun Pak dawuh menapa Di milanipun kayiwangan katingal benter krana wonten sowanipun titah pujangkara nadyan menika ganeping jawata nanging kayiwanganipun mapan wonten ing jagat inggih menika pun permoni ingkang sowan ngabiyantara ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang. Dalah. Kula piyambak ugi gumun. Monggo nyatanipun pepanggihanipun para Jawata menika permoni mboten kadangu sowan ewadene lah kok ketinggal ngabiyantara wonten ing Bale Martya Kundha Manik. Di katimbalana menapa wigatosipun dene Durga sowan. Mbok prawi wonten atur ing badhe kakaturaken dhateng Resa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di. Kakang Rada kula aturi lenggah ingkang langkung prayogi kelana non permoni padha kanthi harja saprapta kita ana ing kayiwangan permoni non amit masang Kalimantabe tinepina ing ladoni dumawahing tawang-tawang pukulun tansah pinangkaning kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang abdi pun permoni kemareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk ya permoni lun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan pukulun Durga wadra arja saprapta kita Betari Durga nun inggih kula niwang Narada wilujeng bekti kula kunjuk ya ulun tampa napa kita sowan monggo tanpa tinimbalan gawe kejot penggali Adi Pramesti Bathara Guru tumuli matura ingkang prasaja Betari Durga nun inggih staken dawuh paduka Iwang Narada permoni Marata gage yen to darbe wigati ingkang bakal suraturake kelawan panjenengan ulun mara ulun paringi purba lawan wasisa matur ingkang terwaca bakal ulun midhangetake ingkang kanthi tetela permoni nun amit pasang Kalimantabe bukulun wale-wale menapa estunipun anggen kula sowan ngabiyantara Ngersa Paduka Iwang Adi bukulun menika namung badhe pasrah pejah gesang kula pukulun
Lire kepiye dene kita matur ingkang kaya mengkono. Marata gage prasaja kelawan panjenengan ulun. Krana samangke pelaing para baju barat, Jim setan priprayangan menika dados kawulanipun ingkang rayipun permoni. Dinten samangke kenging gara-gara ingkang saestu adamel nungsang puyang lampahing para baju barat. Nalika semanten bingung pilulungan manahipun ingkang rayipun Bathari Durga. Kula padosi sumbering gara-gara jebul batobat pukulun. Mugi andadosna ing kawuningan bilih wayah paduka ing Jodipati. Inggih menika pun Werkudara madheg Brahmana wonten ing sumur Jalatunda inggih sumur tanpa dasar kanthi jejuluk Bima Paksa. Medhar kawruh kasampurnan, medhar kawruh ngelmu, batobat dados panyuwunipun ingkang rayipun permoni inggih Bathari Durga. Panjenenganipun mangadi pukulun awrat kula menapa awrat wayah panjenengan Bima Paksa wonten ing sumur Jalatunda pukulun. Kagiat risang kapirangu dosang reknaning bawana yasi tukang walangati yasi tukang kutu kering yasi tukang sing tias yasi tukang kutu kering Bilahing kaya mengkono kang dadi panyuwun kita permoni menika namung badhe dados srana anggen paduka ngatingalaken katresnanipun dhateng rayipun permoni pukulun menawi paduka awrat kula tartemtu paduka mentala menjahi dhateng pun Bima Paksa nanging menawi paduka awrat dhateng pun Bima Paksa tegesipun paduka sampun boten nganggep ingkang rayipun permoni menika dados ganeping para dewa menapa dene dados rayi paduka Hyang Pukulun Jagat Girinata. Kakang Rada menawi kados pundi Kakang? Kedadipun petang lho Di sampun ngantos kesusu mangke ndak keseluruh dalan ingkang klintu mboten prayoga kedadosanipun. Cobi latri menggalih. Begawan Resi Alip Jawa inggih Bima Paksa menika anggenipun medhar kawruh wonten ing sumur tanpa dasar menika nuwun sewu kawruh kasampurnan. Sangkan paraning dumadi menika tumrap kula sae tumraping para titah. Menawi panjenengan mituruti menawi dados pamotahipun ingkang rayipun permoni menika mangke panjenengan badhe kalepatan. Ha ing ngatasi ana pendhita medhar kawruh ngelmu sing becik kok panjenengan malah dipun banjut dipun lebetaken wonten Kacandra Dewi menika nuwun sewu. Nuwun sewu. Menapa sampun satrepipun wong bener kok malah disalahke sing salah malah dibenerke menika mangke wah jagat menika dados menceng mboten kanten-kantenan. Inggih Kakang, inggih. Mila kedadipun penggalih. Sampun ngantos kesusu iku pitados permoni menika ganeping para dewa. Permoni menika ganeping para Jawata nadyan piyambakipun menika dados dewaning panggoda pangrencana. Kula ya percaya nek permoni menika nuwun sewu tilase panjenengan kula ya percaya. Ning aja dumeh tilas kan jadi turuti menika wah menika mboten prayogi napa meneh permoni sanika tembu-tembu beto kanopi. Dong. Wis ora ngerti kowe kok. Ayo sang ngeyop wong 5 kaya Kakang Rada punawi sampun ngantos sembrono kula mboten sembrono menika kula matur menapa wontenipun panjenengan menika keadaanipun sok mangro tingalipun menawi Durga sowan monggo wis ketok Durga anggere sowan wah le pupuran mero-mero le bengesan nganti abange kaya ngemah-emah dong jati. Monggo lek nganggo kesemekan nganggo kemben diunjuk-unjukke kados ngaten menika men supaya iso mamet prana dhateng kali paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae kedadosanipun, mboten sae Di. Inggih Kakang Rada. Manah kula tumunten bingung Kakang Rada. Sampun ngantos bingung panjenengan menika dewaning para dewa, kudu duwe jati diri. Nek ora ya ora, nek iya ya iya, ngoten lho. Permoni aku ora iso mudhani pun dadi panjaluk kita. Ngono wis rampung kok dadak panjenengan bingung. Sampun to? Panjenengan menika anggenipun Mas paosaken sampun ngantos ngandhap-ngandhap, nek ngandhap-ngandhap saya goreh. Tumuli panjenengan badhe mboten kanten-kantenan. Tobat pukulan wae paduka mboten kemareng ngudani panuwunipun ingkang rayipun Bathari Durga.
Rai Paduka mboten mentala mejahi dhateng kula pukulon kula badhe mancing telenging kawat Candra dibuka. Pandhata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Batobat sampun ngantos dipun pepalangi pukulan kula pancing wonten telenging Candra dimuka Harmoni aja ulun isih ngeman kelawan kita. Apa kang dadi panjuwun kita, mesine ulun bakal ngudaneni. Lah, ra tenan ta. Ning diagar-agari sing wedok arep nyemplung sumure kok jeneng. Ruro atine terus luluh. Lah wis ora apa menika namun boten dados dewaning para dewa. Kakang Rada panjenengan kendel kemawon. Kula ingkang gadahi pangawas wonten ing kayiwangan, kula ingkang menang anjenengipun dhateng kawontenanipun kayangan. Ha nggih monggo, monggo. Ning kula nuwun sewu lho, menawi panjenengan ngudaneni menawi dados pamunuripun Durga. Nek ana apa-apa Narada ora melu nggarap. Tegese tunggak waru, tunggak dadak. Menapa menika Kakang? Ha nggih namung tunggak. Lho. Tegesipun menapa? Tunggak waru, tunggak dadak menika Narada ora melu nggarap, ora melu-melu nek ana perkara mang tanggung dhewe. Permoni, kula wonten maring adhawuh. Ulun paringi ngampil Cis Trisula. Ulun boya bakal mentala gawe pepati tumraping Resi Alip Jawa. Ing mapan ning sumur tanpa dasar ya sumur Jalatundha. Nanging kita ulun paringi pusaka, kita dhewe ingkang kudu mateni kelawan Resi Bima Paksa kang mapan ning sumur Jalatundha. Batobat, tobat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Kula kinten Bima Paksa mboten badhe kuwagang nadhahi kekiyatanipun Cis Trisula kagungan paduka pusaka pukulun. Kebat kita tampani kita mudhuna ning jagat. Kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathari Durga. Menika mangke wonten tetembungan kriwikan dadi gerejekan, geguyon dadi tangisan lho Di. Nuwun sewu. Sampun dipun ngertosi bilih ingkang dados pandhita wonten ing sumur Jalatundha menika pun Werkudara. Menawi ngantos Werkudara menika mangke dipun pejahi, pejah dening pusaka paduka ingkang dipun asta dening pun Bathari Durga inggih menika Cis Trisula. Menika mangke perkara cilik dadi gedhe. Menawi sampun dados ageng panjenengan nembing ngraosaken dhateng menapa ing sampun paduka tindakaken Kakang Rada. Kula ingkang badhe nanggel perkawisipun. Nggih, monggo. Ning sampun ngantos kula dipun tumut-tumutaken kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Monggo dipun titip priksa kawontenanipun jagat Kakang Resi Narada.
Sikra bala kang tumingal perang campo samya madali lir kate dwileting kota janyangkung manguncang niti benjang sangaji mijil atinya ngedali wus wanter pengawemu ibu eneng apa anakmu Bathara Kala Cemadong dawuh inadan ing ngabdi kula Cemadong dawuh kula pun dikya maling raga Cemadong dawuh kula pun dikya maling sukma Cemadong dawuh ibu kula Cemadong dawuh wonten timbalan menapa dene paduka nglempakaken sangganing para baju barat dandang mangure Tobat kuwi apa? Omong apa kuwi? Kanjeng Ibu kula Cemadong dawuh ngaten Pandya Betari. Tobat aku dhewe ora dong. Sing ngerti ya mung kanca-kancane cedhak. Inggih, menawi mangke menika rayi kula nyadong dawuh kula ingkang badhe translate. Tobat. Kala ana dawuhmu apa Ibu? Ya mongko sik aku tak takon karo kowe sejatine aku karo kowe kuwi pantese nyebut apa? Mestine kowe nyebut kalawan aku Ibu. Jernyatane kowe putraku. Nanging sabab apa wiwit aku dititipake kelawan Ibu Durga ya Ibu Permoni mapan ana ing dandang mangure. Kowe ngerti dhewe suwening suwe antaraning aku karo kowe dudu tanceping anak karo ibu. Mergo aku iso ngrasakake rasane wong pepasian, ngrasakake rasane wong karonsik, ngrasakake rasane wong nglakoni kridaning priya lan wanita ya mergo aku mbok ladeni lan kowe tak ladeni. Apa ya pantes ing atase ibu karo anak kok nglakoni kaya mengkono. Mula aku kuwi bingung. Aku kudu nyebut apa lawan kowe. Tobat kuat. Kowe tetep putraku Bathara Kala. Aku ingin tanggung jawab kalawan uripku ning dandang mangure. Mula ora usah wedi kangelan rasa dadak gagas perkara sing werna-werna anggeben kabeh sing wis lakon mau kowe lali, aku ya lali. Mengkono iya. Ya yen to pancen kaya mengkono aku mungkari manut lan sebabe apa dene panjenengan teka ngawe sangganing para wadyabala. Wadyabala dandang mangure mbok klumpukake. Kene ya Bathara Kala kowe tak kandhani. Kananing para baju barat padha geger. Ora betah mapan ning dandang mangure merga anane pendhita anyar katon sing mapan ning sumur Jalatundha. Ya sing mapan ning sumur tanpa dasar. Ya sing mapan ning sumur tanpa dasar ingkang peparab begaman Bima Paksa. Ya pancen bener mengkono. Aku dhewe ngerti. Aku dhewe wis ngerti Bima Paksa. Dina samengko Bima Paksa bakal tekaning pati. Dina samengko Bima Paksa bakal tekaning pati wonten ingkang kajibah mateni kelawan Bima Paksa ya Resi Alip Jawa mau kowe Kala. Aku sing kudu mateni. Iya pancen mengkono. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora saguh. Lire piye kok ora saguh? Mergo aku ngerti Bima Paksa kuwi panenggaing Pandhawa ya kuwi si Werkudara. Cetha yen to kowe ngerti kuwi Werkudara tegese malah kowe kudune seneng mergo Pandhawa kuwi bocah Sukerta ingkang wajib dadi panganmu. Nanging sabab apa kowe kemateni Bima Paksa kok ora saguh? Mongko kowe ngerti nek kuwi Werkudara. Mergo aku wis ngerti wis bola-bali aku mbudidaya gawe pati ning Pandhawa. Parandene cabar gagar wigar kenantuk karya. Mula tinimbangane aku kewirangan luwung aku ora saguh. Yen kowe ora saguh mateni Resi Alip Jawa, tegese kowe bakal luwih selawase. Mongko ngerti ya? Ujaring para pinter, ujaring para brahmana, yen kowe kelakon mangan para Pandhawa, kowe bakal wareg selawase, Bathara Kala wareg selawase.
Perkara wareg selawase aku ngerti nanging angel nggone bakal gawe patining Resi Alip Jawa ya Resi Bima Paksa. Mula yen pancen biyung kepengin gawe patine Bima Paksa kono lakonana dhewe. Nanging yen ana apa-apane aku ora tanggung jawab mergo aku ngerti kekuataning Pandhawa, luwe-luwe Pandhawa diayomi karo sing jeneng Semar Badranaya. Merga Semar kuwi sawijining manungsa ana ing alam padhang ana ing jagat kene ingkang kawasa isa maca raja sing eneng gigirku. Mula aku prasaja yen to aku gila yen to karo Semar Badranaya. Tobat Bathara Kala. Aku wani utusan lawan kowe merga kowe bakal tak kanteni pusaka. Aku wani utusan lawan kowe merga kowe bakal tak kanteni pusaka ya kuwi pusakaning Sang Hyang Jagat Girinata kang wujud Cestri Sula ingkang kekuatane kagila-gila. Lho, apa Ibu Bathari wis ngasta? Marata gage sawangen Bathara yen iki nganggo daya kekuatane iki mesti bakal tekaning pati Resi Bima Paksa. Wah, pusaka mencorong kaya mengkono. Dalah kok dadi Ibu Bathari iso ngasta wujuding pusaka Cestri Sula. Wah, kula nderek bingah. Menyanyap patene menyang kok nyanyap. Kuwi omong apa kuwi? Menika tegesipun pusaka kok pucuke mining-mining. Mining. Apa sesuk menene ana wadyabala dandang mangure sing omongane ora cetha kaya ngono dideplok ndase wae. Marai bingung, marai mumet. Namanya kuwi apa kuwi? Nyatanipun wontenipun ngakaten menika jer nyatanipun boten saged guneman menapa-menapa. Nyuwun pangapunten. Tobat apa ya iso genahke ngono ya. Apa kuwi? Wah, kula mboten wantun matur. Matura? Guneman apa kuwi? Matura, ora matur tak pateni. Nuwun sewu sampun duka. Piyambakipun matur Bathari Durga saya weweg. Saya kenceng awake. Tobat matane. Karo pepundhene kok ngrasani kaya ngono. Anyok ben. Nek kuwi aku ngerti. Tobat. Wadyabala dandang maure kaya werna-werna. Mula ora usah wedi kangelan ketapno para wadyabala budal marang sumur tanpa dasar. Merepeki papaning Resi Alip Jawa ya Resi Bima Paksa. Nonon ngestake dawuh. Nanging pusaka tak gawane dhisik ya kala mengko yen wis titiwasaning mangsa kala tak paringi lan kowe bakal tak paringake. Ya ngestake dawuh Ibu Bathari. Para wadyabala ayuh merepeki papaning Bima Paksa ndawek. Budalan aja nganti lali ya para wadyabala. Nonon ngestaken dawuh Sang Pandya Bathari.
Rantak laku ning para wadyabala. Ana seswane Ibu Betari Durga sing sajake kaya kemetok-ketok. Kudune aku sing tancep lah kok dadi kono sing malang kerik capeng kaya wis menang-menangan. Alip Jawa Bima paksa. Aja alok kowe, ora ngerti tekane Bathara Kala. Kelakon dadi panganku ya. Kukur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulang akeh mesti enggal kanggone olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris olopis kontol baris ose tak kira kene arep melu nembang. Ha kentekan no. Arek panjen iso tenan supaya ora kentekan dum telu. Oke, waton rata lho. Aku mau nek gedhe cilik. Ya. Pokoke kudu imbang. Ha. Ayo, Truk, wiwiti, Truk. Tak nyoba Bagong iso nembang gugur gunung apa ora. Cara mbiyen ora. Cara mbiyen ora masalah. Tak wiwitane engko aku mandeg, kowe nyaut. Gareng mandeg, Bagong nyaut. Siap. Siap 96. Gareng mandek aku nyaut. Oh. Mulai, Truk. Ayo, kanca, ngayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe. Gugur gunung tandang gawe. Piye kae? Canek goblok kok. Ah piye salah meneh. Mau perjanjiane piye? Petruk mandek gareng nyaut. Gareng mandek aku nyaut. Gareng mandek langsung tak saut. Disaut swara ya wer ndower. Loloi tangan. Berarti aku mandek kowe terus neruske tembange, istilahnya disauti di ngono kuwi. Oh iya. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe. Ayo sayo rukun bebarengan ro kancane. Cepet iki cepet. Mars planet udu. Mars ki cepet lagune cepet lho. Ayo ngene seme. Ayo kanca ngayahi karya ning praja. Gareng nyaute cepet kowe nyaute cepet. Oke. Wis saiki dadi nek ora dadi bubarke climane. Ya. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe. Saya rukun bebarengan karo kancane. Kecepetan su. Sayo rukun bebarengan ro kancane. Semono. Oh ya. Ayo sorry ayo. Aku kan lulusan SD. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene gugur gunung tandang gawe. Sayo rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Jira lupat maju telu. Papat.
Papat. Dalane sesak. Maju papat. Diulang-ulangake mesti mantra. Wah. Mesti enggal kanggone. Olopes kontol baris. Sabrak. Ngapa kok sabrak? Aku le baris kok kapan? Olopes kowe kontole tok. Aku tak baris. Wah, jangan sok-sok nggon aku. Balane? Ya. Olopes kontol baris. Wah, le nyekel tangan angel banget. Olopes kontol baris. Tendang. Bubar. Bubar siji bubar kabeh. Bagong edanan. Ayo, kanca, ngayahi karya ning praja kene gugur kundang tandang gawe. Saya rukun bebarengan ro kancane. Lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Ayo. Bagong iki wong tuwa kok. Teko kene kudu iso nembang bubur gunung. Setan rata-rata. Bapakne rungdong kok wis ditendang ora. Saya rukun bebarengan rukan. Iki lila legawa kanggo mulyaning negara. Jiro lupat. Maju papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone. Olopes kontol baris. Aku ki wae iki rombong aku ya, Pak ya. Ora melu gareng aku kecepeten. Ayo, nanti. Waduh. Wis. Terus-terusan ndak ora rampung-rampung. Dislendrokke. Bukur gunung slendro ora. Kae lho. Ndara werku Dara madeg pendhita ning sumur tanpa dasar ya sumur Jalatundha. Ah kersane apa? Ndara Puntadewa Ndara Janaka ya do lenggah ning kono ning ora ketok. Heeh, Pak. Karepe piye? Ayo disebani. Ayo, ya Pak, yo rek yo. Jane kadilanget. Oh Mambang pantepas Semarika den prayitna semuriris sebalik Tulita mel kula melu seneng kok Ndara. Kula melu bombong. Ngelmu niku nek mboten diratakke, ngelmu niku nek mboten diparingke kalih sak pepadane sing butuhke.
paribasan ngelmu menika mboten enten gunane. Sampeyan pun medhar kawruh. Kasampurnan medhar kawruh sangkan paraning dumadi lumantar anggendika madeg Brahmana wonten ing sumur tanpa dasar mriki. Satemah kathah para cantrik ingkang samya ngaut pepada paduka wekasan pikantuk ngelmu ingkang migunani. Niku sami kemawon panjenengan menika dedana dhateng sak pepadaning titah. Ngelmu niku muspra tanpa guna. Dipul iya. Gemeng kula kok dereng ndungkap napa ta sejatine lan karep sampeyan. Tegindara nek dipun keparengaken kula tak cumadung dawuh. Wah, Semar. Pancen wis gumolong tekadku. Pancen wis manunggal sediaku. Nggonku bakal netepi darmane anak. Netepi darmane anak. Ya, pancen kaya mengkono. Aku wis nyuwun idi palilaing punta kakangku Janaka padine kembar. Ndak jaluk supaya ngawat-awati nggonku madeg Brahmana ana ing sumur tanpa dasar ingkang wigati supaya kelakon penjangkaku kanthi sarana aku nglakoni tapa kaya mengkene mesti dewa-dewa bakal ngerteni lenggahe Sang Bima Paksa ya sang alip Jawa mapan ana ing sumur tanpa dasar kene. Semar Badranaya. Om Pramarare mangoswamya ngambrang. Om kati karunaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long-long lalu mangulati datan graita ingkang kekalangan malaya mider-mideran jejangkung nunggih dewaning panggoda pangrencana Sang Hyang Pikulun Pandya Bathari Durga datan kantun Sang Hyang Bathara Kala wis prapteng sak nginggiling pertapan sumur tanpa dasar nyumurupi unggane ngrisang alip Jawa ya Sang Bima Paksa Brahmara reh mangoswamya ngambrang laguning lekas lukita lenoting kidung katung kader ngamomong memangun manah rahayu Patobat kala ana dawuhmu apa biyung jeger kaya tugu Sinokarta ora mobah ora musik wangune ora weruh kelawan rawuhku ning pertapan sumur tanpa dasar keparenge biyung tak corong nganggo cis Trisula mestine Bima Paksa ora bakal kuwagang nampa kekuwataning Cis Jaludurya Cis Trisula. Yen wis sirna marga layu kukupen boyongan atur marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingga. Ya sendika ngestakake dawuh Kanjeng Ibu.
Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ono kawan Petro mlayu-mlayu ya gene ngaturaken ketiwasan Ndara sekawit kula sowan ngersanipun Penemban Alip Jawa inggih Penemban Bima Paksa dumadakan boten kanthi kanyono-nyono wonten tiyang ingkang tumindak boten samesipun kalian Sang Tapa Penemban Bima Paksa wekasan ingkang ngerayi dawah kalenggak dipun boyong regemeng cemeng wujudipun Pak kowe sing kudu ngerti Pak Kakang Semar eneng lelakon apa Kakang Nayantaka Kakang Semar eneng apa ingin dumadi kelawan Kakang Mas Panenggak pancen niat sing apik niku mesti diganggu karo sing ala niat sing becik niku mesti enten sambe kala niku mbok menawa wis dadi kodrating sing kuwasa ora pangling pakartine dewaning panggoda pangrencana kali anake Bathara Kala sing wangune pancen Darbeni Atala kali ingkang rayi pun Ndara Werkudara sing wujud Brahmana gunakake pusaka kekuataning Manikmaya ingkang rayi dawah mboten enget Purwadaksina diboyong dening Bathara Kala Ndara Kakang Nayantaka mongko Yayi Werkudara nggone madheg Brahmana Darbeniat ya kuwi bakal nentremake Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu ngemapan ana ing alam pamancat apa ya ora bakal kelakon panjangkane adiku Njodipati terus pripun Ndara ora bakal laku keri nedya dak bujung lakuning Bathara Kala lan Bathari Durga tumuju menyang endi Kakang Nayantaka nggih merga didombani kalih Manikmaya mestine nggih teng Suralaya yen pancen kaya mengkono aku nang bakal munggah ning Suralaya sing wening atine ampun katabetan rasa murka utawa ati sing murka ampun nesu ampun duka ning menep rasane merga nek sampeyan kumrangsang penggalihe mangke nek pun dugi andharante andane ora ketok ning nek sampeyan suci lahir batine andane bakal katon gampang sampeyan le munggah enten kayangan Ndara mundur terus Semobang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca boten pangling
Pukulune semaya ingkang rawuh mboten pangling pukulune semaya ingkang rawuh. Cingkara bala upata pancen bener. Aku tak takon karo kowe aja goroh. Apa iki mau mentas eneng dewa sing liwat kene sing mboyong titah? Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos. Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos. Kowe aja goroh. Kowe aja goroh. Kowe ganeping dewa nadyan mung jaga kori sila matangkep ning nek goroh, wah tetelehmu dadi dewa. Sing digawa dening dewa mau ya kuwi bendaraku. Bendaraku sing wujud Brahmana. Kowe ngaku apa ora? Nyuwun pangapunten kula mboten ngertos. Nyuwun pangapunten pukulun kula mboten ngertos. Lah pancen kowe kandhan-kandhanane angel. Ya nek pancen kowe ora ngerti saiki aku njaluk lilamu ndaraku loro iki men mlebu ke Karisela Matangkep ben iso sowan ning Bale Martyukunda manik sowan Sang Hyang Jagat Girinata. Nyuwun pangapunten mboten sadengah titah kenging liwat Karisela Matangkep, mboten sadengah titah kenging liwat Karisela Matangkep. Nadyan menika momonganipun pukulune semaya kedah wangsul mboten kenging mlebet wonten ing kayuwangan. Mboten kenging mlebet wonten ing kayuwangan. Dadi ra entuk kula ingkang badhe ngunduraken Puntadewa lan Arjuna. Nek wong loro iki engko do nesu aku ora tanggung jawab lho. Yen pancen ora entuk liwat Karisela Matangkep, aja sombong, aja umuk, kowe iso dadi wujuding dewa ingkang apahe raseksa. Ora wegah aku kegulung kayuwangan, ora wegah kegulung kayuwangan. Kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kaki guru aku sing sowan atopan pukulon kula ing Abiyantara Durga lan Kala ngaturake kuwandaning Bima Paksa ya alip Jawa ing mapan ana ing sumur Jalatundha. Ya pancen mengkono. Gandeng iki genepe Pandhawa dumadi saka Siwerkudara mula entuk ora entuk. Dina iki dadi panganku jer nyatane Werkudara kuwi dadi bocah Sukerta. Menawi kepareng dados tedhanipun putra Waduka pun Bathara Kala. Durga pusaka Cistrisura ulun suwun. Kala lan Bathari Durga enten ana ing repat kepanasan ulun bakal ndangu kelawan Si Werkudara luwih dhisik. Monggo ya sawise ulun ndangu kelawan Si Bima Paksa ya Begawan Alip Jawa iki yen wis purna nggon ulun ndangu ulun pasrahke kelawan jeneng kita. Wah, lah dalang estoke dawuh kaki. Saken dawuh kula.
kaswomyung ngambreng kadi karonaning kaswa sedo sang gandha Astratmaja Werkudara. Wah, aku dudu Werkudara. Nanging aku Bima Paksa semapan ana ing sumur Jalatundha. Ya wis sapa ingkang dadi aran kita ingkang wigati ulun ngerti sapa sejatine kita. Kita wayah ulun Werkudara ingkang mimba wijuding Brahmana. Ngerti yo? Apa to sababe dene jeneng ulun utusan kelawan Durga lan Bathara Kala supaya mboyong kelawan jeneng kita prapteng Suralaya. Sayekti tanana kejaba mung kita nandhang kaluputan. Kaluputan tumraping kayewangan lan tumrap kelawan panjenengan ulun. Bima Paksa, daya kekuatan kita nggone madeg Brahmana satemah karya gara garaning kayewangan. Guncang Silaka Balimarti Kundha. Sartane padha bilulungan sangganing para dewa dewi ingkang padha golek papan pandlikan wedi kelawan gara-gara ingkang tuwa saka daya kekuatan kita. Mula kang sangka kuwi kita nandhang kaluputan. Luput kita gedhe dene kita wani medhar kawruh kasampurnan lan wani medhar kawruh sangkan paraning dumadi ingkang saben titah mboya kena mangerti sabab kawruh kuwi kawruh ingkang mboya baen-baen sarta ora saben titah kudu mangerteni. Mula kang sangka kuwi ora ana pangapura kanggo jeneng kita kula Bima Paksa kejaba mung kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun nggih. Bumi kuncing langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrung diwas kebenaran yen pancen kaki guru bakal matrapi paukuman kelawan aku. Mula kaki aku enono paukuman. Kita ikhlas ora ikhlas sebab apa? Wah, pancen kuwi sing dadi pengajaping atiku. Lire piye dene kita matur kaya mengkono ora bakal tak blakakake. Mergo iki perkaraku. Kowe ora perlu ngerti marang perkaraku. Panjenengan dewa kena ngapa dadak takon legetaning atine Werkudara ing mestine kowe bisa maca lawan mubah musik ing atiku. Nanging sabab apa guru kakekku ora ngerti marang legetaning atine Werkudara. Yen ngono dina iki diwane lagi kesasapan watak angkara budi candala. Werkudara, saya kumawani kita kelawan panjenengan ulun. Mula ora ana paukuman ingkang wajib kita tampa kejaba mung kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimika. Wis sing tak arep-arep. Kita ikhlas kelawan pati kita ora ikhlas sebab apa? Yen pancen kita ikhlas dina samengko Iwang Pikulun Bathara Yana Madipati bakal nuntun kita prapteng kawah Candradimika. Ora sas dadak dituntun, ora sas dadak didudui. Lilan ora tak golekane kawah Candradimika. Yen wis ketemu aku tak nyemplung ning kawah Candradimika. Doyong pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe pripun panjenengan estripun kasoran kanthi Werkudara catanipun panjenengan boten saged batang manahipun pun Bratarsena inggih pun Werkudara monggo dewa menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah sampun malih kok para titah nadyan kutu-kutu walang ataga jinaring ing panguwasing para Jawata ning leres satripun Werkudara yen dina iki dewane lagi letek atine, dina iki dewane lagi angkara murka, mula ora iso nggagapi atine si Werkudara. Ora taya kowe dinekke ngono pucet. Inggih Kakang. Inggih pripun?
Nanging nyatanipun sak mangke sampun kasembadan panyuwunipun Bathari Durga. Nadyan sak mangke Werkudara mboten dados tedhanipun Kala lan Durga, tetep Werkudara sirna margalayu. Sing kandha sinten? Lakonipun dereng rampung dumugi semanten lho, Di. Pandha tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing para guru aku sing sowan pukulun aku sing sowan Kakang Rada wonten yaksa kalih nggih pun dipun dangu wigatosipun menapa meskipun panjenengan sampun prisa. Apa to karepe buta loro kok munggah ana ing Bali Martya Kunda Manik? Kula mboten mangertos. Lah, peteng kok peningali. Mboten saged mirsani kanthi wening kados mangaten menika. Apa wigatine dineng kita sowan? Apa kowe pangeling karo aku? Apa pukulun Bathara Guru ora ngerti kelawan aku? Kakang Rada menika sinten? Wah, panjenengan menika pripun to? Dipun mirsani kanthi permana jati, buta lara menika sinten? Jagat Dewa Bathara. Untadewa lan Arjuna salin wujud yaksa semono gedene. Niat kita kepiye nggir? Maragake matur marang panjenengan ulun. Pandhawa 5 ora bakal bisa pisah. Ngibarate mukti siji kabeh ngrasake, mati siji kabeh mbelani. Dulurku Werkudara munggah ning kayiwangan diboyong dening Bathara Kala. Monggo aku tekan Bali Martya Kunda Manik ora katon dulurku lanang panenggak Jodipati. Bathara Guru adhiku lanang mbok wenehke ngendi? Bathara Guru adhiku lanang mbok wenehke ngendi? Pukulun kakangku Jodipati mbok wenehke ngendi? Kakang Rada kados pundi? Ora taya. Rasakna lah ya. Apa mung cukup tekan semono perkarane? Oh, boyang. Mesti dawa perkarane, mesti dawa. Menika ngeyel kok senengane dolanan perkara. Wong ora salah, wong ora luput manggawe luput, wong bener manggawe kleru. Enten-entane ya kaya ngene iki. Ora taya wis. Wong iki kaya tandurane ala ya bakal tukule ora becik. Nek tandurane apik tukule ya bakal murakapi. Niki lho buktine kaya ngeten iki. Kula kedah pripun? Prasaja mawon, prasaja. Nek jujur niku penak kok malah enteng hukumane kok. Nek sampeyan niku menggak-menggok ngalor ngidul wis ora ketemu nggone malah wah mangke hukumane saya abot pun jujur mawon. Untadewa, nggih. Bima Paksa Alip Jawa, Pandhita Sumur Jalatunda ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Wah! Edian medeni tenan. Nek dadi wong biasa iki klemak-klemek ra ana wareng dadi keramike nganti krowak. Keramik kayangan nganti dekok. Dara Narada ora wedi. Ra. Ora wedi. Ora wedi. Wong bener iki ora ana wedine. Aku ora melu-melu perkara iki kok wedi ngopo? Para guru piye? Mlayu cetha gila arek kita. Ora mbalekke adhiku Bali Martya Kunda Manik gawe sungsang bawana bae kono. Sakarepmu kono. Oh!
Kakang Radana. Kayangan risak kok sajaipun malah remen mawon. Panjenengan ngeyel kok lah. Efeke ra ora apik to. Efek menika menapa. Panjenengan tumindak angkara piyambak. Ning sakmenika kula aturi mresani. Lho, bali Marti Kundha manik korsine dikuncalke. Cagake ditubruk kali buta ambruk katanya. Dadak pasang kanopi sampean. Risak Kakak. Risak. Waduh. Apa jenengan ngeyel kok kandan-kandanane? Nggih kae nggih. Kula kedah kados pundi kae. Panjenengan Adi Guru kula aturi merpeki yaksa menika jujur kemawon. Kula sampun jujur Kakang. Panjenengan mlebet wonten ing Kawah Candradimuka. Nek iso ora iso ngentaske Werkudara kanthi slamet wae, kula ora tanggung perkarane kok, Di. Manganjur lakune ngangin gugur anggrane ngarga kara kurnita kagiri-giri. Wah. Aneh lelakon sing kalakoni. Kawah Candradimuka sing panase 1000 panase marcapada. Bareng tak jeguri elok ing atase awakku ora krasa panas. Apa pancen bener ngendikaning para pinter yen to Kawah Candradimuka mung gelem ngobong marang wong-wong kang tumindak angkara budi candala. Dene wong kang resik lair lan batine, ikhlas kelawan pati lan uripe, ora bakal kobong dening Kawah Candradimuka. Sapa iki? Wah, ana wewayangan loro teka ngendhek lakune Werkudara. Anakku Werkudara, anakku nggir, anakku Bratasena, sira wis dewasa cah bagus. Wah, babungun Badri. Apa sing dingendikake? Dene Pandhu bapakku lan Babu Madrim isih mapan ana ing kawah. Mula dadi kewajibaning Werkudara lan kadang-kadangku kabeh supaya iso ngangkat sarta iso ngentas kasengsaraning wong tuaku. Ning caraku kudu piye? Piye laku sing kudu tak lakoni supaya Bapak Pandhu lan Babu Madrim enggal mentas saka papan kene. Werkudara, ulun ingkang mrapta, aja kaget ya nggir. Apa to sababe dene ulun mrapta ana ing kawah sayekti sepisan. Ulun ngakoni keluputan ulun kelawan jeneng kita. Nggone ulun wis
Tegel lan Mentala mboyong kita saka sumur Jalatindha prapting Kayiwangan yekti bakal ulun patrapi pidana mongko saknyatane kita mboya luput mung merga nggone ulun nuruti kelawan pamutahe Permoni ya Bathari Durga ulun nyuwun ngapura ya Kulung Werkudara sing jeneng wong urip ning alam padhang wajibe pancen kudu ikhlas menehi pangapura yen pancen guru kakekku wis ngakoni keluputan nanging aku njaluk Pandhawa nggone wis budidaya supaya iso ngangkat sarta iso ngentas kasengsaraning wong tuaku bebarengan nyawiji tetunggalan dina iki guru kakekku kersa minangkani apa kang dadi gegayuhaning para Pandhawa ulun udaneni Madrim lan Pandhu ulun nunggahake ning swarga Nurkastuba nggih Werkudara. Maturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Iki dudu pambudidayaku dhewe nanging pambudidayaning para Pandhawa. Kadang kita Puntadewa lan Janaka wujud yaksa ngamuk ana ing bale Martukundha. Ndakna kamurkaning Puntadewa lan kadang kita Arjuna. Wah, ya ngestokke dawuh. Kakangku Puntadewa rajuten kamurkanmu penjangkaning Pandhawa wis kelakon Bapa Pandhu lan Babu Madrim wis munggah ning swarga Nurkastuba. Wah adikku dia teka lungguh nang tengah. Weh, sing jembar dengkulmu mlocot. Syukur Ndara, syukur. Sampeyan pun iso netepi darmaning putra ingkang ngabekti dhateng tiyang sepuh. Iya, Kakang Semar. Wah. Mangkondur teng negari Ngamarta kala kalih Durga kula taksih ngurusi ampun kuwatir. Ayo Puntadewa, Janaka tak gendhong. Iya. Kowe Semar. Arep ngopo kowe? Mangan Bima paksa. Weh, wis entek. Lho. Wis bar didongani terus didum. Wis didum wong sak RT. Weh, aja sembrono Bali ora? Bali ora? Karacanaha, wah mati aku.
mesti lho. Anggere ketemu Kakang Semar, sapa-sapa mesti kendang, sapa-sapa mesti kalah. Areng apa kowe? Belani anakmu piye? Hah? Belani anakmu apa piye? Ngandel ora. Anggere aku nganggo rok sigarane dawa. Mele arep glosor. Arep tak tilise kaya mbiyen apa. Mbok urusan. Ayo aku njaluk Bima paksa. Ndara warku dolar tok jaluk arep wani aku ya. Arep wani karo aku piye? Arep wani karo aku. Heh? Lakon mati derek. Iki. Ih kowe. Piye kok? Sing tak cokot kae. Benange terus nyelilit. Edian. Pono kawane sampe nake dhewe pono. Setan! Iki nek ora tak jagani anak-anakku garep kurang ajar. Yes. Mari nganti. Ayo bali. Wis liwat 2 menit bali ayo bali. Mengko ndak kancane do nesu. Wis jam bubar kok isih arep melucu wae. Nyuwun mame. Ayo bali kono bali. Kok bocah. Syukur Petruk. Wis paripurna nggih, Pak. Muga-muga kanthi tanggap parsa ingkang kaping 22. Partai Kebangkitan Bangsa tetep anjayeng bawana lan tetep dadya partai ingkang tansah dhisikake kebutuhane wong cilik gawe tentreming negara ya Petruk. Nggih, Pak. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.